Wis kadung berjuang ati wis nyaman rasida bepojoan satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu abot sanggane wong tua ora marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake ngopo awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk paringi kuat hati satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu abot sanggane wong tua ora marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake terima kasih
Yuk. Akhire hati iki sing dirembuk. Ayo deh. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora katon. Ayo dipateni nanging ora mati. Do Gusti paringi kuat hati. Terima kasih. Ora kaya dipateni nanging ora mati. Gusti paringi kuat hati. Luar biasa Noni Agatha. Iya Mas Rois, Mantap. matur suwun. Iya, ini juga kita ucapin terima kasih buat yang udah berbagi rezeki ya. Ya ini buat